Pica-pica sayangi. Mas, kok pakai gas? Aku nyayur sean gas entek. What? Tuh kok naik gas? Ngomong alon-alon iso gak sithik, gak usah gentak-gentak iki. Kok kamu bodoh ket mau? Tak kok tuku gas kok malah ra ngrungokne. Ket tuku gas kene. Aku sek nyayur loh. Cepet. Ya. Kene. Saheram deh. Aja suwe lo, Mas. Kendang. Awas nak suwe-suwe. Yo, cerewet nian lho rumahku. Pica-pica sayangi. Jan, suwi tenan wong kae kok tuku gas ki wek. Ra iso kok cepet sithik. Ngerti denteni barang nang omah. Tak telepon wae aja. Kok sih? Ora diangkat pula karo wong kuwi. Parani tenan rae wong kae. Awas ya, adok lah. Wong kok tuku gas sak denteni kok malah suwi eram. Kan tenan kowe ya Mas, gak iso kok cepet sithik, gak ngerti aku nang omah nunggone ket mau kowe ya. Lah, jengkel tenan aku karo kowe. Jen aku. Kowe. Balik ora kowe. Balik.